Aduh, lek ngene ya aku nang agung ae. Sampeyan pacaran wis suwe mbek Mahfud? Udah lama. Rong dino? Wis suwi lah, Mas. Lebih nek rong dino. Satu tahunan kayaknya. Wis satu tahun. Ya Allah. Enak Mahfud. Saya tak coba tak telepon ya. Boh, Bung. Boh, Pak. Jare mau ndak ono info-info niku. Iki sapa, Gong? Pak. Iki lho pacare Mahfud, Pak. Kok tak rapi karo Mahfud pacaran kok legung, Bung Monri ya, Gong. Mangke 5 juta gelem, Gong. Pertaje, Baba. Jare mau ndak ono, Gong. Ya iki tak sapa sih iki? Iki apa, Prayit? Kenalno, kenalno. Mak, kenalno iki apa, Prayit? Wong Sugih kampung kene. Nova. Wangi, Gong. Beda be umikmu iki, Gong. Lah iki yo wani aku, Gong. Nek apa cari Mahfud? Oh, nemu di mana Mahfud Moria, Gong? Nyaman dah kata reh. Lempo. Cowong gue limusin. Para de Pak Idul Adha, Gong. Siapa sih wong iki? Iya, anu Gong. Apa Prayit? Kon metu wae, Gong. Kon tuku es. Tak enteni kene. Kalo ana Mahfud ngomong pacar itu turun teko. Iya. Iya, pacar kok kuwi lah. Tak arep jeni ya. Tenan di bae. Sumpah aku. Tidak apa-apa, dek ini apa-apa, ndak gigit. Rokok sih, Mbak ya. Apa ndak gigit? Apa? Jangan anu, Pak. Assalamualaikum. Sing rodok suwe, Gong. Mbah, di mana rumahmu? Dekat sini. Wis suwe kamu Mbak Mahfud? Udah satu tahunan. Walah. Kok golek sing kire, Mbak? Mbak, mending Mbak apa? Bisa punya rumah? Apa sih kuliah? Janda. Oh, janda cocok Mbak apa, Mbak? Rumah punya? Punya. Ayo, Rek,